babu donantu utawi ki kabeh dalam martalakeun donantu akhwatiha lan ayeuna ende donantu wa kullu utawi saban-saban fi'il muta'ad jan sibu iku manasabun ya fi'il muta'ad mafulahu ing mafulat fi'il muta'ad mislu saqa wa yasrabu iku saumpamana lafaz saqa wa yasrabu lakin apela sak tetapi ne fi'il sak mah wal yakinan fi'il yakin sibu iku manasabun ya fi'il sak lan fi'il yakin mafulain ing mafuloro pital kini ing dalem murukaken takulu ngucap sira ing lapan kod khil tal hilal la ika khil tu naman-naman nyipta ingsun al hilala ing tanggal lahia ing padang wa kedua jatulan teman-teman nama ingsun al mustasyara nasiha ing den aina suprih musyawarah nasiha ing nasihate wama adunulan orang nyangka ingsun amiron ing ki amira piko ing batur wala aloran ana waru ingsun li wala alot ana waru li kadua ingsun ngan orang ana wala aroli gitu nih lan wala aro lan orang ana waru li ingsun kholi dan ing kholi sadikon ing sanak rakat wakadalan kaya mengkono lapat tasnau lapat walar aro tasnau gawe-gawe sirapi alim tu ing dalam lapat alim tu wa hasib dalam lapat hasib tu suma pizam ta maka kalika ing dalam lapat zam tu abu amal isminya zakan amal isim iya wa inda kartana lamun nyebut sirapailan ing simpail munawwana kang detanwinan bahwa maka utawi simpail kamalau kana iku kaya barang lamun ono ieu si simpail fi'lan iku fi'lan bayinan iku fi'il kang nyata parpa maka ngaropakeun sirabi kalawan simpail fi lazim lapal ing dalam lazim pira-pira fi'il wansib lan nganasabun sira idaudi tatkala dimuta'adkeun ye simpail bikulli kali kalawan saban-saban tingkah takulu ngucap sira ngucap lapat caidun mustarin abuhu tawi kijaid ma iku wong kang tuku saha tu abuhu sapa bapane kijaid biropi kalawan ropa mislu biropi kalawan ropa mislu ya stari iku saumpamanya lapat dia stari ahuhu lagi tuku saha ahuhu sapa dulure kijaid wa kullan ngucap sira ing lapad saidun mukrimun usmana utawi ki said iku ngamulyakeun ing ki usman binasbi kana nasab yaiku saumpamana lapad yukrimu difan ngamulyakakeun ieu ki said adipana ing tamu babul masdar masdar utawi keping dalam masdar utawi si masdar alas iku asha wa ayu asli lan di asal wa min hulan ayana setengah saking masdar ya sahih lan iku setengah saking masdar utawi lapad ya sahih hebatul ingsun istiqaqil fi'li yaiku enggan metune fi'il wal jabat lan ngawajibkeun kadua lahu kadaya masdar anu hatu sapa alin nukat anas baing nasab bikali min dalam ucapan alin lahu ngucap lapat darab tu zaidan mukul ingsun ki zaid darban kalawan mukul waqadu kimalan terkadang dijenengkeun al wasop wal walatu wal alatu lan alat mukomahu ing panggonane masdar wal adadulan adad al isbatu kang tetep nahu darabtul abdi sambang lapat darabtu mukul ingsun al abda ing abd kaula sautan kalawan ayeuna pecut haroba mangka kabur ya abd wadrib lan mukul sira asyadda darbi kalawan banget mukul man ing wong man jagsa ing wong kang nekani yasiman aryab ing mang wa jilidhu lan ngajilid sira hu ing kijaid bil khamri ing dalam minum arak arba'ina jaldah kalawan 40 jilidan
wa bisulan ngabui sira ing Ki Jaid mistahab si Jaidin kalawan kaya saumpamane ngabuine Ki Jaid abdahu ing kaulane Ki Jaid waroba maudmiran terkadang disimpen apilul master apopil master kakaling kaya ucapan wong kabeh tawalinau kabeh sam'an ucapan sam'an wa taupan pakhburi ngarungu ingsun kalawan ngarungu temenan watol nurut ingsun kalawan nurut temenan pakhburi maka nurut pakhburi maka weruh sira wa mislu lan iku saumpamane lapad sam'an sakyan utawi lapad sakyan lahu manane nginumi ingsun kalawan aina inuman lahu kadue Ki Jaid waro iya lan ngaraksa ingsun kalawan ngaraksa temenan wa intasal lamun takersa sira ing lapad jad'an lahu ing lapad jad'an lahu naon jad'annya jad'an lahu ngagarumpungi ingsun kalawan ngagarumpungi lahu kadue Ki Jaid wa kaya lan kaya lapad kaya maka tasdidnya narik ingsun kalawan narik temenan wa minulan setengah saking masdar wa min hulani setengah saking masdar qad jalamir uta iku lapat qad ajamair jalamir teman-teman tumeka sapa raja rakda kalawan melaku aina ngadupak wastamala lan nggo wastamala soma wastamala lan nganggo kakemul ye ayeuna amir ya raja as-somaa ing ayeuna kakemul ayeuna berukat baju soma kalawan kita as-soma kalawan kakemu berukat baju soma ida tawado ing dalam nalika wudu isi raja ing dalam waktune wudu isi raja maaf wa inja lamun taluma kunut ku ka apa pangucap sira fil maf'ula ing dalam maf'ulapan sibu maka nganasabkeun sira bil pilih kalawan fi'il alladzi qad fa'ala kang teman-teman migawe si alladzi qad fa'ala kang teman-teman migawe alladzi qad fa'ala kang teman-teman alladzi qad fa'alahu beka kang teman-teman migawe alladzi qad fa'alahu kang teman-teman isiranya nutku kang teman fa'alah kang teman kedua fa'alah alladzi qad fa'alah kang teman-teman migawe sira ing maf'ulah wa huwa utawi ieu si maf'ulah
La amri masdarun ya iku yakti ya amri iku yakti saumur ingsun. Masdarun iku masdar pinapsi ing dalam dati hae mapulah. Lakinal jinsal pilih tetapi ne jenis fi'il gairu jinsihi kusalian jenisnya mapulah. Wa galibu utawi kapra pira-pira tingkah antara iku yang taningali siraku ing mapulah jawaba lam jawaba lim fa'alta ing jawabane lapad lima fa'alta. Karena apa gawe sira maing barang tahwahu kang demen sira hu ing barang takulu ngucap sira ing lapad kot zurtuka teman-teman ziarah ingsun khopas syari ing ayana teman-teman ziarah ingsun ing sira khopas syari karena wedi ala wa gustu lan silulup ingsun pil bari ing dalam sagara ibtigo aduri karena arah ngepih intan mutiara. Bapul mapula utawi kikab ing dalam martalakeun mapulah wa in aqam talamun ngajenengkeun sira al wawa ing wau pil kalam ing dalam kalam maqama ma ing dalam panggonan ayeuna berdirine lapad maafan si bakal nganasabkeun sira bila malam kalawan oranono kacacadan takulu ngucap sira ing lapad ja'al bardu wajibal ja'awus teka al bardu opo ayeuna atis wal jibal serta ayeuna serta ngawinkeun naon biang korma wastawatil miyah lan wus mapak akur miyahu pira-pira banyu wal asyaba sumberta pira-pira kayu rata papak wama sonatu lan ora nono gawe sira ya patahewe wong nom wasuda sumbertane ki suda pakis maka ngiaskeun sira ala hada ing atase iki lapad masonatu ya patatu sodip maka ngenani sira arusda ing kepenggaran. Babul maf'ululah walalu utawi maf'ulha utawi hal wa tambilan tajib masubani iku kang dinasabkeun sakarone alal ikhtilafil wade ing atase berbedane pepernahan wal mabani lan jejenengan sumakila naoni maka kari-kari utawi sakakarone warna roro jai ku temaga yusiki lapad la haleleuwih kalam munakaron turisun nakiroh bada tamamil jumlah ing dalam sese sampunane jumlah piliyah lakin idan nadar tetapi netkalan mikir sira bil ismil hal ing dalam aina ing dalam bil ismil ing dalam ngaran hal baca tahu maka nemu sira ing hal ustuko ing aina dimustakeun ye si hal minal afali saking pira-pira Sumayura maka kari-kari dan tingali indah itibari ing maka kari tingali ya hal indah itibari mungguh ayeuna indah itibari man akal ing dalam atawa mungguh ayeuna ngaitibari wong akal kang berakal isi man jawab kaifa ing ngajawab lapad kaifa pisu aliman soal ing dalam jawabane wong kang tatakon isi man misalu utawi contone hal iku lapad ja'al amir ustuma ka sapa raja rokiban hale kang nunggang wa komalan wis ngadeg kusu sapa kikis piukado khotiba ing dalam pasar ukad khotiba hale wong kang mituturi kaminulan setengah saking halman iku lapad manza pilpina iku sopo utawi iki ing dalam pinanya pina iku sopo utawi iki ing dalam buruan kaidan hale duduk wabi tuhulan adal insun ing mabe bidirhamin kalawan sadirham pasoidan maka hale leuwih akeh
Pabutami jutai ki kabing dalam martalakan tajiwa itu dalam mengharapkan sira maripata tamrid ing maripata lakin tu ada delapan dan hitung sira min dawi tabid saking wong kang anduweni pinter bahwa makota isi tamdid alladhi iku kang yukaru kang disebut isi tamdid badal adat ing dalam sesuling bilangan wal wazni lan timbangan wal kalian takaran wal majril yadi lan kang den ayana hasta tangan kang den hastani tangan wa min lan utawi lapad min ida pakarot itat kala mikir-mikir sira pihing dalam tamjid mudmaro iku den simpen men qabli antad gurah saking sadurung yen tenyebut sira ing lapad min wa tudhira lan ngadahirkeun sira ing lapad min takulu ngucap sira ing lapad indi manawi zubda iku tetep ing dalam sanding ingsun manawi utawi rong wadah saking susu manawi juga utawi rong wadah saking susu wa khamsatun lan tetep ing dalam sanding ingsun utawi 5 wa arbanulan 40 abdan saking abid apane saking arah abid Fakat tasodak tulan teman-teman sodakoh ingsun bisa in kalawan sasokolan saking arah-arah suka wa maluhu lan ora nono kadua ingsun gairu jarib iku salian sebahu nahla saking kurma